nanti minta foto ugi kalian Mbak Kesi. Wah nggih saged, mangke yen rampung wayangan saged foto sesarengan bebas gratis. Ngono kuwi. Jane pomo dikek biaya setiap foto 20.000 ya lumayan ya, Nduk. Ayo. Sinden-sinden tak golekne proyek 20.000 Mas. Ngono ya. Ayo. Lah iki sing rada penting iki, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kunjuk Ki Dalang Cahya Kuntadi Ibu Kesi. Kula Pak Parlin badhe nyuwun tulung Ki Dalang. Mugi-mugi panjenengan kestu paring sawab utawi donga. Masyaallah. Pangudang kagem putu kula. Pak Dalang kula gadah unek-unek utawi kepinginan menawi putu kula lair kakung mangke sageta dados dalang lan ugi tiyang ingkang tresna kalian wayang kulit. Ya. Alhamdulillah dalu niki kula saged pinanggih kalian Pak Cahya lumantar kadang werda kula Pak Lurah Sunardi lan Ibu Suki angkrawuhaken Ki Cahya Kuntadi pramila menika kula mboten maringi raos kurmat badhe nyuwun sawab lan donga Ki Dalang mboten ketang setunggal menit mugi kestu Mas Putu panjenengan pangku pun kudang benjang saged dados dalang kados panjenengan. Amin. Saking asih kawelasan Ki Dalang kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Matur nuwun. Pundi putunipun mumpung sik urung bengi banget. Nggih, mriki Pak. Nggih. Ki putu lanang. Ha iya. Panggun ya Mak. Tak donganane muga-muga iso dadi dalang. Ya. Paling ora iso dadi piyayi sing budaya pamane dadi pejabat apa presiden apa dadi bupati utawa gubernur dadi pejabat sing budaya ngerti utawa tresna karo seni. Ya, ngono kuwi. Nyuwun anu Mas, barian Mas Sobi nggih. Barian nggih mawon kangge ngiringi pandonga utawi sawab kula menika mangke kangge putu kula jaler. Ayo, monggo Mas Edi. Putu kula Bima Nugroho. Ya Allah, mugi paduka paring sih wilasa dumateng putu kula Bima Nugroho dados lare ingkang piguna nusa bangsa agama budaya keluarga dadosna seniman ingkang hebat mumpuni ing jagating pedalangan menika. Ya Allah, paduka ingkang maha welas maha asih maha tresna namung dumateng paduka kula nyuwun sarta meminta mugi-mugi saged amayungi dumateng kamulyanipun putu kula Bima Nugroho.
Mugi Gusti Allah ngijabahi. Nggih, nggih. Amin. Nggih. Matur nuwun, nggih. Nggih. Nangise seneng nggih. Nggih. Nangise sami kalih jawah kala wau. Lakone udan Mas langsung Jawa. Nggih, udan Mas menika pandonga mugi-mugi rezekinipun melimpah ruah ngoten nggih Pak. Nggih. Matur nuwun bimanugraha. Dadi dalang sing apik ya Le. Paling ora sok ya tukang nanggap wayang dalang Cahya Kuntadi ngoten. Nggih. Mugi-mugi dados dalang nggih Pak. Lah niku wayange pripun niku Pak? Nggih, nggih. Sake yahene nggih. Niku karepe no suluk lho karepe niku. Ora nangis nggih, nggih. Suluk niku nggih. Oh, siap. Nggih. Nggih. Kula polahke sekedap nggih. Niki Mbah Buyut. Nggih. Nggih. Ebi anu Mas, sampak monggo kelok. Nggih, kula polahke dhisik. Tanda tangan. Mang foto. Nggih, rai kula nggih mang foto no. Nggih. Video nggih. Video niki. Wah, niki Pak Cahyo sampun ganteng saestu. Nggih, matur nuwun. Ganteng nggih. Emane rawani rabineh. Nggih. Nggih, nggih. Ya semari sinten, Pak? Kula Pak Parlin. Nggih, nyuwun tepuk tangan untuk Pak Parlin luar biasa ngudang karo putu nggih. Nggih luar biasa nggih. Sami-sami. Nggih niku tasik murup videone. Jangan lupa nanggap dalang Cahya Kuntadi nggih. Tua sombong malah rono. Nggih, terima kasih, terima kasih. Nggih, nggih, nggih. Sami-sami, Pak. Nggih, nggih. Nggih. Niki pidole nggih. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Jebul kae sing dak anti-anti wis teko kene.
Pak, ya muga-muga iso nemusi kabeh ingkang nemtokake mung Gusti ingkang nyipta jagat ya yung. Ngono kuwi bener, Nduk, bener. Lah iki mau pamundhut sing ngersakake dalang sapa nyana didhisikake. Weh, iki tulisane ditembangkan oleh masternya sinden Ibu Sukesi Rahayu. Wah, nggih. Monggo, ya slendra menyura dipun kurmati, toprak dhisik. Ya, duduk. Jumeneng, Bu. Matura dhisik Bu Kesi kagem Pak Lurah Sunardi, Bu Suki lan ugi mempelai berdua mboten katalumpen dumateng sedaya para sutresna budaya ingkang kepareng jenak pinarak. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah matur nuwun sanget Pak Dalang, Nggih. lan khususipun Pak Lurah Nardi sekalian Ibu Suki sekeluarga, Mas Manten, Mbak Manten, Mas Bayu kalian Mbak Mila. Matur nuwun dalu niki bojo kula sak krumadangkara lan kula kanca-kanca waranggana sampun ditimbali nglipur warga ageng wonten ing dalemipun Bapak Sunardi. Amin. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken pahargyan temanten menika dalem mriki tansah pinaringan katentreman lair batin. Murah rezekinipun. Mantenipun satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pak Dalang, Sampeyan pinter mendongakne. Kok pantes dadi bojone Mudin. Ayo. pantes no, Nggih. kan ngeten, dados kula badhe matur kalih manten kekalih. Nah, kuwi penting Bu Kesi. Dalam Islam, pernikahan Islam menika nyuwun sewu nggih. Nggih. Nikah niku tidak hanya sekedar kontrak pernikahan di antara dua mempelai laki-laki dan perempuan nggih Mas, Mbak. Namun menikah itu adalah sebuah perjalanan spiritual, nggak main-main niku. Perjalanan spiritual dan sosial kanggo napa? Supaya mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ngoten menika, awet napa panjenengan menika nikah dalu niki disekseni kalih pirang atus sewu piyayi sing jagong, sing becek, sing napa masak-masak teng wingking didongani, ditekakne Pak Mudin. Nah, menika merupakan perjalanan spiritual panjenengan. Pramila manten lanang karo manten putri jangan main-main dengan pernikahan. Ngoten nggih? Nah, carane pripun? Carane pripun? Mang contoh kalih kula kaya kula kalih Pak Cahya Kuntedi niki. Piye? Contohnya ngeten, misale ya supaya rumah tanggane panjenengan niku awet, ayem, tentrem lan tansah harmonis sampai usia tua atau sampai awake dhewe dipisahke karena maut. Lek kula biasane kula lho nggih, kula kalih Pak Cahya teng griya misale Pak Cahya badhe duka utawi nesu kan kadang-kadang wong saka sangkan paran ngantuk, kesel, terus pekerjaan akeh emosi. Pak Cahya mulai murup dadi geni. Nah, kula teng mriku dadi banyu. Dadi banyu sing ngrujuk Pak Cahya. Layak aku angger nesu malah kebes kabeh awakku. Carane pripun? Nah, Pak Cahya mulai nesu. Lek nesu niku pokoke awake dhewe salah siji kudu ngalah, ora kenek nanduki. Misale dhek merengut ae wis ngomong ngene. Meneng mae. Terus panjenengan ngersakne napa Mas Cahya? Lek kula ngoten. Biasane kelemahane bojo kula niku nggih, biasane nyuwun sewu Bapak Ibu. Niki penting lho ya, ini rumus kangge pasangan. Biasane lek Pak Cahya Kuntadi niku lek saya nesu kesel, anggerpun sare ngoten nggih, kelemahane siji. Kula pijeti ngantek sak sarene, tak pijeti mulai saka pucuk rambut sampai ujung kaki. Niku tenan.
Allah ngapusi. Lho, Lek mau mijeti ora teko dhuwur neng nggon ae no. ora ya. Sampean takok rangkong lek gak percaya. Tenan ngono kok. Gak ya kok akhire nang nggon kono kuwi. Iya, nggih. Ngoten nggih, Mas. Mbak, niku sekedhik saking kula mugi-mugi menika dados spirit semangat panjenengan untuk mengarungi bahtera rumah tangga yang sebenarnya itu hidup itu adalah suatu anugerah dan keindahan dari Allah, ngoten. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Kesi luar biasa kata mutiaranya. Nggih. Tapi kamu jangan mendua loh ya. Hah? Jangan mendua. Enggak mungkin lek mentiga mbuh gitu. Ora to Bu sampeyan wis pintere kaya ngono, wong ya sabar ngrampungi, merantasi wis arep golek sing kaya apa. Aku ki merasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dikodratke mendapatkan istri seorang Sukesi tenan. Nadyan sampeyan iki piyayine nuwun sewu lek ditonton pertama niki ketoke lek kaku, agal grual-grual omongane banter mangane akeh gitu. Ning asline karo wong lanang iki matine kliwat ukur. Iya to. Temenanan ramung karo wong lanang karo anak karo keluarga, karo maratuwa, walah temenanan. Dadi wong rabi iki ora mung ngrabekke pribadine wong lanang karo wong wadon, ning uga ngrabekke keluarga. Itu yang terpenting. Mergo sok-sok ki enek lho Bu Kesi, mantu wedok karo maratuwa wedok ki ora akur ki pirang-pirang. Akhire geger dadine pegatan mergo maratuwa sing nesu musuh karo mantu wedok sing nesu. Ha iya, ngono kuwi akeh. Wong wedok yane rong tangi model piye? Ha iya. Maratuwa nesu. Ngono kuwi. Sing apa mantune wedok ki mangan sithik ya dilokne. Yuh ning omah panganane apa? Ayo. Mangan akeh yuh ya ora tau mbadhok. Ora enek penere pokoke. Ha iya, Jam 12 awan rek nyanding karo bojo maratuwa lek nesu ya ning apa kuwi ning ruang tamu nggawa blarak diseret ruwek karo muni pitik yane mungkrang mangkring. Ah lek pas nesu ngono kuwi. Ayo, Ayo Bu Kesi mangkring. Ayo. Ana yo nembang, ayo. Nggih. Ayo. Mugi-mugi temanten kekalih rukun kalih maratuwa dadi dianggep kaya bapak ibu kandunge piyambak. Kados kula kalih Mbah Sakron Suwanda kalih Alah, Ibu Suci. kleru. Mbah Sukron Suwanda Sakrun ora. Ngapunten. Wong kene iki piyai kene ngerti kabeh pencipta Sriwuning karo sesidemane Mbah sinten? Sukron Suwanda sampean mantune 15 tahun iso sakrun ora. Sakron sik mending lho Bu, ndemben malah sukiran jere. Ayo. Nggih, menika kula aturi tembang karyanipun maratuwa kula Mbah Sakron Suwanda. Nah, iya. Angel aku lek muni Mbah Sukron. Nah iya, saka akrabe ya Bu. Saking akrab dan sayangnya kula kalih Mbah Sukron. Nggih. Monggo dalang sapa nyono dipundhut iki mau. Ayo, Bu Kesi sak bawane. Monggo Bu. Ngapunten bapak-bapak, niki wingking kelir napa nggih enten sing mirsani? Jaman ngeten iki sik enten piyai nonton wayang nang mburi kelir. Luar biasa. Longko lho, biasanya mesti rayan teng ngarep. Sing mburi kelir mugi-mugi tansah pinaringan rejeki melimpah, Pak jenengan. Elok kaya jaman biyen. Lah sing ngarep-ngarep butuh arep mentelengi sinden iki pol-pol iki. Ayo. Halo Pak De. Oh, kathah Be. Kathah sanget nggih. Elok kaya jaman biyen kuwi. Karo mantuk-mantuk ngono. Ora ngerti wajahku ning mirengne swara kula niku mantuk-mantuk ngono. Karo mesam-mesem dhewe Mbah Kakung ning mburi. Nggih, Mbah Kakung mburi kelir niki lampanipun bagong kringeten, ora jagong kebangeten. Ayo. Ayo. Malah ora. Biasane lali ngono kuwi. Ayo. Monggo.
jaya sari jroning pahargyan kanthi gumelar budaya agung Gumelar budaya agung napa niku Bu Gesi? kagunan ringgit purwa kanthi dalang kang Masuk. sapa nyana karya ruciting wardaya cahyat Masuk. pradangga pangelos jiwa Instrumen, Mas. Clong clong kling clong kling clong kling. kaprae kang nyritakake Nduk.
syukur. Udare sendang ngate pancurane Sari wis kopi Terima kasih. Matur sembah nuwun. Jebul ya karyane Mbah Sukron isih ditresnani karo piyayi kene ya, Mak. Terus ki ya rada langka lho, Nduk. Ki langka diaturake dalang sapa nyono merga kuwi kisah ketoprak. Ketoprak. Dadi Dipati ing Carang Soka ya kuwi Adipati Puspa Andung Jaya. Oh ya Puspa Andung Jaya. Kuwi kagungan putri sing jenenge Dewi Rayung Wulan kuwi dipalakramakake karo ya kuwi putrane Adipati Yudapati ing Parang Garuda sing jenenge Josari. Oh Josari. Wis kaya cara wayang ya Lesmana Mandra Kumara. Terus akhirnya jane Rayung Wulan lak ora tresna. Nalika ditanggapne wayang ya kuwi dalange dalang sapa nyono, sindene iki Mbak Yune karo adine. Dalang sapa nyono? Ya Ambar Sekar karo Ambar Sari. Lah nalika bar perang Cakil terus perang Gatotkaca karo Buta Babrak. Kuwi samberan Gatotkaca kuwi ndelalah nyampluk wujute lampu blencong ngene iki. Ya. Lampune dadi peteng dedep bareng biar padang manten wedok karo dalang sapa nyono ora eneng. Ya. Dadi mantene wedok digondol karo dalang sapa nyono ora. Sing gondol malah manten wedoke mergo sing kedanan karo dalang sapa nyono iki manten wedoke. Ning ndi-ndi renek critane dalang gondol karo manten renek critane. Ayo. Iya. Sing gampang kedanane lek wong wedok-wedok kuwi. Ayo. Ayo ngono kuwi. Aku mbiyen karo Bu Kesi ya digondol lho, Nduk. Ayo. Iya ya, Mak. Gandeng aku mbiyen lak urung sepira umurku to. Ora ngerti bangsa ngono kuwi, ngerti-ngerti dijak rabi. Ayo. Ayo, Mak, ya. Ngono kuwi. Mongko aku mbiyen gur nonton wayang sing ngasta iki Pak Nom Surata, aku ngangge blangkon kliwir ki lho, Nduk. Aku tak tulisi KWN ngono kuwi. Ayo. Ayo. Ngerti-ngerti kok dadi bojo. Ayo. Halo. Napa? Nek sampean lak ya bahagia toh? Wah, lahir batin dunia akhirat aku. Amin amin. Tenan lho ya. Timbang masalah lek njawab ngono ya, Bu. Wah, wedi dhisik. Iya. Ngono kuwi. Ya wis, makasih lek ngono, makasih. Semoga kita bisa menjadi contoh bagi pasangan-pasangan muda, menjadi spirit dan motivasi buat anak-anak sinden-sinden kita. Amin. Ya lek iso aja mung kaya awake dhewe, kudu luwih kok awake dhewe. Kowe kuncine anggere wong kekeluargaan sing lanang karo sing wedok iki basa, aman iku. Ayo. Aman. Terus kunci meneh yen padha muslime angger kerep berjamaah. Upamane ya sing wedok iki terus tetet-tetet wong lanang turu-turu kaya ora nyambut gawe babar pisan, ora duwe kaya babar pisan. Anggere sing wedok tetet-tetet angger sing lanang ndang wudu terus ya dik jamaah rampung ki engko. Ya,
Nesu kaya apa wis temrengut kaya apa sing wedok. Anggere diimami karo sing lanang njur muni khairil maghdubi alaihim waladhdallin. Nesu kaya apa sing wedok menti amin. Ora mungkin kok sing wedok nesu sing lanang terus khairil maghdubi alaihim waladhdallin. Ora sudi amin, ora mungkin. Mesti amin. Ayo ngono kuwi. Dadi jamaah hikmahe pirang-pirang. Wong ngrukunke wong geger. Ayo elok tenan. Bukesi tau nesu tak jak jamaah ya dadi kok. Ayo ngono kuwi. Nek bar jamaah ya tukaran neh. Ayo. Nggih mau dikersakake cara Banyumasan iki Mbak Tuti ben nembang. Umi gen bawa ayo. Pangkur Banyumas kuwi eling-eling bae. Ya diaturake wong ya pamundhut kok. Ya Umi Hafifah coba kaya apa? Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Camat ing Widodaren. Ya. Monggo insyaallah ya bakal nembang yen urung kondur. Tak aturi nembang nggih. Ya Nduk Umi. Dasar satria prawira rama. Siap, Dik. Heling kula heling gunungane Senapati.
Ancang-ancange karo mlumpate iki dhuwur ancang-ancange. Bareng mumpat gemak nyik. Ah iya biasane ngono kuwi lek pemanasan kaya ya bareng tenanan terus ndang bar. Iya. Luar biasa kasanah budaya dasare sing nembang ki ya iki domestik kok nduk. Lah iya. Iki saka Laladan Widodaren. Kauman ya Tik sampean ya. Kauman Widodaren. Yen piyayi Aku mau ngomong apa? Sing nembang Umi sing nari iki Tutik ngono. Nah iya ngono kuwi. Lho, iki ya Mbak Piyayi kene nyatane wis terkenal kuwi. Ha iya. Para penyanyi-penyanyi petuk karo Mbak Tuti ya mesti langsung nyembah lagu dodok. Menanan tiarap kok, Nduk. Ha iya. Aja mbrangkang. Tukang keyboard iki keyboard langsung diselehke. Ha iya. Ha iya. Terima kasih sih betah karo Madangkara Mbak Triastuti. Iya. Pak Camat napa tasih lenggah Mbak Tuti? Wah inggih alhamdulillah pun kundur nggih. Sakmenika gentos genduk Winong Nawangsih kalian genduk Birgita. Ayo Nduk, kaloro iki. Iki bintang-bintang sing lagi in ning TikTok iki. Ayo. Pokoke anggere si Winong anggere ngene iki, ngene-ngene ngono kae. Wah wis. Penontone ndak umum, Aji Mas ngelek dhisik dhewe. Tenan. Lah anggere ngene-ngene rumah saka penontonnya akeh men. Lek Birgita iki pancen iki sinden kontroversi kok. Terus bir ora masalah karaktermu ngono kuwi. Ayo. Wis karo memberi pelajaran kepada para netizen kuwi aja banget-banget le anggene menghina, mencemooh dan juga apa meremehke karo derajate Waranggana. Lek ning Kuntadi channel wis terdidik dengan baik, tertata dengan rapi. Ayo. Sosok sing penggemar saiki iki banding-bandingne sinden merendahkan Waranggana ngono ya, Mak. Mula tak belani tenan bir aja kuwatir. Lah arek sing neko-neko arep ngrabi kowe langsung tolakan tak rabi dhewe. Ku tak tang dang yo. Selamat malam Nimas Ayu Winong Nawangsih. Oke Pak, selamat malam. Sik semangat, sik sehat ya Nduk. Masih semangat alhamdulillah. Terima kasih masih setia dengan Madangkara. Sok neng Jakarta ya nderek Nduk. Derek. Alhamdulillah. Sok kondur ya bareng bis to. Kula benjing anu Pak, mantuke soalnya kan kula jenteng Tulungagung. Terus kula ing Jakarta langsung teng Tulungagung. Alah, marani si blangkon to kowe. Sik to. Jakarta karo Tulungagung aduh wepe mampir nyandi. Enggak kan penake langsung to daripada dadak mantu ning Solo sik. Kuwi langsung. Tulungagung ra nek bandarane kok. Bendara. Enggak, aku mau naik kereta, Pak. Saya mau naik kereta. Ini lebih kudune nalare kan lek arep ning Tulungagung ke Jakarta lek ngliwati Solo ya. Bareng rombongan tekan Solo bar ki bablas Tulungagung nalare lek ngono. Ayo. Mampir nyandi kowe. Saya tuh ada itu, Pak. Ada keperluan yang sangat penting. Penting, Pak. Penting, Pak, keperluannya penting. Yang sangat penting sekali tidak bisa diganggu gugat. Terus tidak bisa diganggu gugat. Tidak bisa di cancel. Terus kowe turumu ning ndi, Nong?
Lah kuwi engko dipikir keri. Lho piye ta? Kok Ya wae turun ning endi ae aja nganti sing wedok sing bayari lho ya. Ning pom, Mbak, ning pom. Ning pom ya. Wis ra apa-apa ya. Sing penting ngerti karo batas-batas. Oh niate lek golek pengalaman ya nang ya. Lah nggih niku lho, Pak. Jembarke pengalaman karo jembarne liyane. Wawasan. Sorry wawasan. Aku ngerti kapribadenmu ki wong apik kok ya. Lah nggih to, Pak. Kula iki lembah manah, manut. Iya, Jan ngonten nak digarapi to. Benten kula niki kali Mbak Bir kita niki lho, Pak. Kalau wingi pun diserang netizen gara-gara mbripik dalang kondang. Oh iya ora apa-apa sing ngongkon aku kok pancen kuwi. gak apa-apa aku ya ben kayak Bu Kesi ngono lho ndek bojo dalang lho nong. Cita-cita kan ya boleh. Watone padha sik kosonge. Itu jenengan boleh nadyanto kuwi guyon ra masalah. Sasak Bir, apa-apa Bir. Ayo. Mulai untuk urusan aku ra melu-melu lho. Ya, sebentar Pak Dalang, kok ada yang berbeda dari jenenganku apa ya Pak? Sik Pak tak sawangi sik. Apa? Sik kok kayak duduk pacakane Wis kape ya padha soklate. Kerise ya apik. Blangkone kliwir to. Kowe kok pikir kuwi ae. Pamrih to lek kowe lek kliwir Pak Dimar ngene. Apa? Pak jenengan kok mboten damel efek timang to Pak? Padahal jenengan itu sudah dibelikan oleh sinden-sinden sebagai kado, tapi kok ora dienggo. Jenengan ini pripun? Aku ki melaksanakan pola hidup sederhana. Efek timang tak umbah kabeh sing ngene sinden-sinden lek ku ngenggo pas malam Minggu tok. Lah napa kok malah Iki malam Minggu ya. Lah iki mau carry ngono lho. Loh, harusnya tuh jenengan tuh punya asisten pribadi ngono lho, Pak. Punya manajemen ngono, Pak. Lan apa wedok ngono? Ya cewek toh, Pak. Cewek mesti gemati, mesti setiti, Pak. Mesti nggak mungkin ada yang ketinggalan. Omong mbokmu jajal ngono ya. Bu. Bolak-balik lho carry ngene iki. Bu, Piye kok nduk, sampai enten sing ketinggalan itu gimana, Bu? Napa kula asistannya Pak Ayok napa pripun, Bu? Lho iki mau sing salah kan ora aku kan ora salah. Ya pancen Mas tak lumpuhke, tak toto ning koper. Ning karo Pak Rohadi karo Larsoy diangkut tiket jam 12. Mengko aku durung ngecek ulang, kudune ora diangkut ning mobil. Lah bar diangkut aku kan tidur. Ngancani Pak Cahyo, lah baru ki dibablas di bawah. Kowe malah ngancani aku nyapo to. Ayo ngono. Dadine carry mergo orang tak cek. Lah itu kesalahannya Larso. Dadi intine ngene lho, sing jenenge wong iki kan mesti mau mangan ngangge cewek tok, ngono to. Mesti enek cicire ra masalah. Aku enggak apa-apa seperti itu enggak apa-apa. Pancen tugasnya Bu Kesi iki pirang-pirang, ya to. Heeh. Lah pancen tur yo aku dina iki ngantuk wesel dina iki ra karuan. Aku turu terus tekan kene lah kuwi turu. Mau jam 8 ki aku ijan tenanan. Rumah saku sing gugah aku ini Ken Salindri. Mlebu ning mobil lho. Pak pun badhe nan Pak pintas aku tangi bareng Mak Gregar Pak Rohadi. Iya. Nggih, ora apa-apa ayo. Ning bareng munggah panggung langsung dadi lan bergase, pulih kaya ngono. Semangat ya, Pak. Semangat ya. Kata-kata untuk mempelai berdua Birgita sing luwih pengalaman sering putus sambung. Lah ya rapi urung apa Pak kok ndongakne lho, Pak. Paling tidak kan sudah pernah menaungi rasa tresna. Nggih. Nggih, nderek dedonga nggih Pak Dalang. Mugi temanten kekalih panjang yuswanipun, sehat, kathah rezekinipun, semoga cepat mendapatkan putra yang soleh-soleha nggih ta Pak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sampeyan iki orang muslim yang ngerti soleh-solekah. Lho. Sampeyan ndinge pas tukaran karo Niken sampeyan muni astagfirullahaladzim mau aku weteng kowe ya iso. Pak. Lah piye pengen login apa piye sih? Indonesia kan banyak agamanya Pak, ya enggak apa-apa toh Pak. Sah-sah saja toh Pak. Nasional ya Nduk ya. Lah, semua bahasa toh Pak. Betul. Iya Pak. Nggih sama mengucapkan terima kasih Pak untuk penggemar Caksi atau penggemar panjenengan yang sudah mengucapkan selamat wisuda kepada saya gitu Pak. Aku urung yo. Lah ya jenengan malah piye to Pak? Sarjana seni selamat ya. Hadiah ya Pak. Buketnya menyusul ya. Ya Pak, tenan ya Pak. Heeh. Lek ana buket engko tak kayak hadiah sing luwih spesial malah. Apa Pak? Cium. Ayo saiki lek wani, mbok saiki lek wani gendang. Hayo, bir, ayo. Serpek. Ayo. Hayo. Bir kita lek wani. Hayo. Bapakmu? Pakmu? Iki anak to iki? Ora apa-apa.
Pancen lek wani tenan tak tantang lek wani nyium bir kita pumpung disekseni wong akeh. Aku pengen duduhake ning masyarakat akeh lek bukes iki wong wedok sing sabar lahir batine, jembar atine, jembar pikire, jembar apa-apane. Aku iso nyawang yen sampean labi loro ora apa-apa, Pakmu. Ayo, kata sabar-sabar ngono aku teko omah mak sampluk parut engko. Ayo, lek wani bir. Ucapan wisuda kok sarjana. Ucapan nggih, Pak. Ngene. Nggih. Wong ya anake dhewe dudu sapa-sapa. Matur nuwun nggih, Pak. Ayo tak deloke lek wani nyayang anake. Ayo, ucapan selamat. Nuwun nggih, Pak. Semoga semakin bermanfaat ya diri kita ya. Sing kenake blangkonku tok lho sini. Blangkonku kliwir sing kenake aku. Bar iki kok komentari netizen bir kita gatelen kok. Ora apa-apa kari ngukur no. Terima kasih, ra masalah aja wedi karo netizen. Boten, Pak, Santai nggih, wae. boten. Tenang, Dok. Bir kita tak omongi. Dalam- Memang kamu di Madangkara saya cetak menjadi sinden yang kontroversial. Ya. Kontrasepsial. Ayo. Jadi kowe kudu kendel wani. Jadi yen melu Madangkara kowe ra entuk ngarani tanggapanku njaluk sakmene. Ning lek kowe lek melok grup liya kudu dadi bintang tamu, ngarani ra apa-apa. Ngarani 250. Ayo. Nggih. Sukses pokoknya untuk kamu Bir kita. Aku bangga kamu sudah lolos gendong gelar sarjana seni. Ayo, Ngomong bar iki kayak enak. gendong bayi. Nggih, berarti ngeten lho Pak, pelajarannya itu sinden itu tidak bisa disepelekan nggih Pak. Nggak bisa. Nggih, semua sinden itu sarjana sekarang itu sinden itu sarjana seni. Sekolah itu tidak gampang, diisi itu tidak gampang, tidak harus bisa nyinden, bisa nabo, tapi kuliah itu bagaimana kita berpikir secara kritis nggih toh Pak. Oh, betul luar biasa. Wis kaya ngono kuwi. Sinden juga manusia. Ayo. Nah, nggih Pak. Oh, nggih. Punya rasa, punya hati. Nggih. Ayo. Hati untuk si blangkon. Ayo. Wanita itu harus sekolah setinggi mungkin gitu Pak. Betul. Meskipun besok itu kalau wanita itu di dapur atau cuma ngomong anak itu nggak apa-apa. Yang penting itu anak-anak yang cerdas itu lahir dari ibu yang hebat gitu Pak. Karena ibu adalah madrasah pertama anaknya. Betul luar biasa. Coba kayak apa? Ketokno kemampuanmu, kepinteranmu. Ayo, cah loro. Lah winong dereng matur kok kula. Arep matur apa? Mantene Pak. Lah ndungane manten. Oh, ndungane manten. Oh iya, saya anu aja, pantun aja dikit. Wah, boleh. Parian ding bahasa Jawa. Parian. Tuku kluweh karo bayem. Terus? Temanten Kekalih muga-muga ayem tentrem. Amin ya rabbal alamin. Kemawon. Kula mboten saged meling, mboten saged berapa soalnya kula dereng pengalaman, Pak. Oh iya, bener mengakui lebih baik itu. Nah, Ayo, niku nggih. dados Jos luar biasa. Ingkang mboten remen monggo kondur mboten remen apa bapak-bapak. Sing penting mboten bengok-bengok. Mergo wayang niku nggih tata krama ngoten nggih. Kitir sumilir coba kaya apa? Monggo diaturake bir kita dan juga Winong Nawangse. Dados. Yuk. Hey! Oh!
Cahayu genduk Birgita karo Winong Nawangsih ya Wahyu Udan Mas Nduk ya ya ripalungguhan iki mbacutne gelaring cerita tak derekake kae lho Wadya Bala Ngastina anggene budalan katon anglir mendung ya mak ya ya kumalebet bandera rontek melumba ampor busananing wadya kumebyar asrika oryan pindha calanidi pasang Oh